Masih melanjutkan pembuatan layang-layangan super besar. Lek wes lek tiga kertas. Mana ini? Mana? Ini ukurannya berapa itu? Seratus apa? Dua meter. Ya kok sing dilem sing situne to? Kualek to. Wah. Piye to? Lah iki marep ngendi layangane iki? Ya kualek to mosok sing kono sing dilem, sing ya lek wis kok kesuwen. Bukane iku sing ning kono. Kertas iki. Ini masih objek aja ini, enggak jadi-jadi kalau ini padahal berdua. Mana? Terus ra kesuwen. Wah. Yuk. Kertasnya kurang enggak segini? Duite le ngendi? Duite le ngendi? Ya golek. Golek ngendi? Golek ning dalan ono golek ning dompet. Dompete bapake. Yo mamaku. Wah, kesuwen kok kene selak anu e. Ngantuk. Turu. Yo wes, tekan wes ngene. Ya.